Waduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kembali lagi channel ini bersama Mujahid Rodik, semuanya 10 orang teman-teman di sini. Habis puja dong ya. Mana 10 orang? Tapi kakek carry gak bagian ya. Bagian saya tidak Bagian sakmono kok. Iki testing di. Ayo kita piye? Ngetes sambel sodik ternyata dia duwe sambel ramuan turun temurun teko resep campur Madura terus Banyuwangi. Oh, begitu. Sambel rujak buah. Dan aku ngrasakno kayak teksture dan rasanya enak pol. Terus iki mau dites karo Mbak Yul. Mbak Yul? Yo digawakno Mbak Yul. Rene wong Mbak Yul. Yo mangkon ngrasakno sambel sodik. Sambel rujak buah Mbak Sodik. Gawani mangsak plastik karo buah. Oh, Mbak Yul ki rene aku ora ro. Ben ngerti. Rasane piye nek ketemu tak kono. Tapi rasane nak. Mujek. Sebagai pakar kuliner, Mujek. Pakar kuliner ya. Mosok jak piye jak tak kono. Sambel sodiknya piye? Iya. Mantap. Ya. Mantap. Rasane nek apa nih? Legi, Pedes. campur dari iki ya. Campur dari siji. Misal sodik dodolan itu cocok gak? Cocok. Makan debakul gelem ora. Rujak buah. Ucap buan gelem ora Dik. Wis tak omongi wingi jane. Gelem ora wi. 10.000 lho, sak plastik Dik. Piye? 10.000 lho nang taruhan ya plastik kene kae. Pani adik. Cek pani adik. Kuwi nek bojo karo sing Kadoan. arep Karuban to? bensin Ya, kadoan sambel lho ya. Kadoan sambel. Nek buah kabeh padha. Buah kabeh padha. Sambel gak padha. Sambel. Kuwi testere iki kok karek Iya. Yul. Mbak Yul Mbak Yul kok. Mbak Yul kok piye komentare? Nek Mbak Yul pin kok respeke nilai. Ngene jempol. biasanya nganu Mbak Yul ini penenak kok mesti WA. Enak sambel sambel plastik. Ngene lho, rasa. Kipin kan wis ngrasake iki, Mas. Yo. Mantap. Mantap. Ngarepeti. Karo karek sing iso-iso. Sari-sari ini sing kacang, sing sambel apa nanase jujur ya, ciwatan. Gantine Asam. nasi ganti asem. Tapi kan begini nek kates kan lagi enak. Nanas kan lagi ini loh otomatis. Mau cek lula tak piye to cek. Lah kan piye enak. Gak iso ngomong ke, kowah karek. Kok kon ngomong ae. Kok sok liyane ngomong kok. Iya ngopo. Toblok gak tau ngalah. Kamu iki Jajal. ngomong ngono, Dang. Piye, Blok? Dang sik. Sambel. Yo. Gak enak jadi nek voting 1 2 3 Papat kan Mbak Yul. Iki enak. Lah sing sitok enak berarti kalah deh. Oh. Kalah nek voting iki tetep arep ngaco. Ya kayak gak kulino ngrasakno ya. Ora tau mangan rujak oke. Ya apa dirasakno to? Ora tau Ora mangan dikemas rujak. dulu langsung. Anu Oh, kan rasanya ya lumayan Kok pedes enak. merah sedikit. Ulo Saiki kok emah. cirine iki karek sitok Mbak Yul. Ya, karena Mbak Yul. Mbak Yul kok mbok tekoni. Rujake dik iki, Mbak. Mbak Yul ngene. Ngene berarti wanita golek modal, Mane bokal. buka ning kene wis mending. Tenan ora iku buka ora. Gandengane pin, kok sing enak nek wis rame iki gandengane es campur opo es puter. Oh, ngono. Lah kudune wijik mah aku lali karo Mas Din. Kudune golek tahu pong karo kerupuk Kerupuk sing anu, bakar. oh kerupuk ya. Amene-mene. Iya, betul-betul. Gandengane kuwi. Oh, bujek kok ngiwangi apa ngono. Ora poso mau bujek ben promosi. Ya. Terus Iya, Cek. Aja lulak kok. Masuk Pak Eko. Baik kali ini di. tester iki ben dites sik kabeh Bayu. Iya. Iki mau tak ada Mbak Yul. Ya sak plastik terus iku ya menyesuaikan anune wong. Dua karo bumbune ya, Kek. Ya sambel to. Rahasia Mas. Ora masuk Mbak Yul ke lho. Rasane jare-jare ngaranke campuran bumbu turun-temurun ala Madura karo Banyuwangi. Oh, ngono. Siap. Ane kuwi enek stok bumbu sing gak tak dijono niku lho. Iya, wis rahasia ngono. Iki lombok udah, nduk, Sing liyane penting stok stok gak didono ya. Apa aku penasaran ya sing sitok ya apa? Stok apa ya? Eta ucek ya to ya. Ben stok tadi Mbak Yul lho. Heeh.
Ora Bayul muni ala gak enak wis. Gak enak yo. Gak Bayul gak tau muni ngono. Nanti Gak enak. enak. Kudu anu dadi ilate ojo peh bolone sing anu ojo Gak. Nek kan wong dhewe. namanya tester. Ya ya. Ngomong yang sebetulnya. Ya, betul. Nek enak muni enak, nek gak enak ojo muni enak. Kowe kadung gak enak di dol kok disenengine wong. Seneng wong akeh. Yo to. Oke, Larang-larang betul. rasanya suwe tak jalan, Mbak. Dok nek bengkuang. Pokoknya iki ya sing bungene iki pin. Sing bungene iki timun. Timun karo Ya, nanas. timun gak enak, bengkoang enak. Wah ya ki mau ya Bengkoang, bungkeng. nanas, Nanas, bengkoang, Pates. kates karo atas, melon, karun, wes. Nanas, bengkoang, melon, melon, bimbing, atas, blimbing, limo. wis sik. Iku nek terus Jane karo nganu stoke karo apa jenenge? Kuwi lho, dondong. nek enek dondong. Yo, dondong karo timun kayak gimana? Ya, wis kuwi. Lah kuwi gandengane yo kuwi nek Tak tak kebiur empong, ngono kameraku ya. tak empong karo Kebiur ngono. bir piye to? Bir lah anu dilapi yo sik. Lapi to. Loh, padiku kadang lho. Dan coba. Kadang. Piye proyekmu piye iki di laksanake kapan? Yo ngenteni kuwi sik omah kuwi lho. Ngenteni omah. Sesuk mulai nganu garap pesi. Mesine sesuk. Ya, Nah, sesuk. berarti sesuk wis mulai ngerapesi. Dadi tanggal Dan ya bar dan wis kadang. Jadi wis gak ditanggungan wong wis gak ditanggungan ayo. Ya dik, aku bentang api. Alame iki ki alame anu tor balik setiap sewidu yo 8 tahun apa 10 tahun. 8 sampai 10 tahun. 8 sampai 10 kembali normal. Jadi Siklus. balik awalnya ya. Siklus Jadi geologi. perputarannya Klimatologi. cuaca. Siklus klimatologi. Iki paper. Balik nek Januari sampai iki udan, iki kali iki gak, lalu ngono terus. Oh, ngono. Lagi iki kadang-kadang Panas. sopo kan? Oh dulu kan. So panas so bengine wi lho marai. Iya. Sing udane tiba. Bawane gak anu. Awan kadang ini roro dek kon dek bengi. Bengi udan ngono. Lah aku udah jiran mendunge kumpul-kumpul lho. Udan nang kok. Mujek seneng kok udan kok. Ya ndang turu. Ya iya ndang turu mujek kok. Ngono Tapi ya sing aja. jelas tadi anune Mbak Yul. Ya, Mbak Yul. Tadi penilaiannya Mbak Yul. Oke. Mbak Yul. Mbak Yul. Banyak Mbak Yul muni enak yo, suwe berusaha bukti carane ora Ndang. iso bakul dek. Gua kumpul-kumpul. Ya, kumpul-kumpul bedino ya. Murah lho. Menawa kok RT padha mangan kabeh. Saruban wi sak plastik di kotak plastik kae. Mikang, Sambil ya? Mikang, ya? 10.000. Iki paling nek dicir duae ora juga. Ala iya lah. oh, saya Wis tak jak mubah karo mujek ke lho. Wis sakmono wis 10.000. Kayak isine kira-kira nek 20 iris. Kali sakmono tapi acak. Lah misal kates 3. Lah ya Nanas maksudnya Iya, papat. iya, Wis wis. piro wi? saiki kan misalkan kaya iki jumlah 5 to. Sak buah nek isine 3 wis 15. Lah iya. Iku digolekno buah sing murah sing diseni akeh. Sakan timun. Timun Ya. murah. Kudune 3 diseni 5. Tapi kuncine tetep nang sambel. ya sambel wis ya. Ayo jak buah iki padha. Pokoke sambele wil. Sambele oke yo engko dadi. Nek aku ngrasake iku ya enak iki nang Magetan lho. Yang alun-alun Magetan. Pas ndikor ning kono kok. Bakul rujak kok enek. Iya dekor barang. Iki to. Lho kene iki anu lho, olron lho. Jadi enek tahu pong karo empuk. Ya kerupuke wi ya, Wis kerupuk bakar. enak-enak kuwi nek gandengane kuwi demo lah. Demo lali jane nggone Mas Di enek. Marake dadak wae. Bakal ana gara-gara apa? Gue saya dia mau cukup duit iki nek gak iso. Oh, Berarti sensore gak iso. Gak iso anu gak iso apa iki gak iso moto. Iki pelayu di ngarep pabrik ning GWI ngono lho. Kok ngono kae? Idul iki mau rumahmu. Pisane tak suwi. Iki sampe legur kok. Ngene iki bose kan calon kan ben ngenteni berarti suwi. Lah ya piye balik lah pikire nek golek doyok mau kamblok dibel nang ora doyok
menit ke Mas Din wis ngerti. Oh iya, wis roh. Di bengi kan wis. Ya paham Mas ya. Iya. Kowe tarake omong isuk wis omong aku. Malah kene sore apa. Lah dicek iki bengi, Blok. Wis not aku. Kowe karo Mas Din mogak tak balesi. Lagek mulih ki wong wis mapan turu sesuk gak apa-apa. Oh sih. Iya wis. Wis ngono Lur. Oke, Wis. tutup ya. Jinungo, jangan lupa like dan subscribe untuk Berkenalorjo. Amin. Semoga naik bersama. Amin. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.